Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat ugi takmir Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinabekten. Dumateng para bapak-bapak ugi ibu-ibu ingkang satu kinurmatan. Dumateng ugi muda tumaruna ugi adik-adik ingkang kula tresnani. Alhamdulillah, monggo kita tansah bersyukur dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala awit wonten ing kalenggahan sonten punika saged makempal nyawiji wonten panggenan punika inggih menika Masjid Al-Hidayah kangge inggih punika ngrawuhi pengaosan rutin Jumat malam Sabtu ba'da maghrib. Mugi-mugi panjenengan sami tansah ing kawontenan sehat ugi punapa ingkang panjenengan usahaken kangge ngrawuhi pengaosan punika dipun kanjar pahala ingkang sae ingkang inggil saking ngarsanipun Allah Ta'ala. Amin. Salajengipun sholawat kairing salam monggo tansah kita aturaken dumateng junjungan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng keluarganipun, para sahabatipun, ugi sedaya pendheripun ingkang tansah istiqomah ngikuti pecedah beliau ngantos dumugi akhir zaman. Bapak-bapak ugi ibu-ibu ingkang satu kinurmatan, wonten ing pengaosan sonten punika kanthi irah-irahan inggih punika niat ingkang sae samangke badhe dipun wedharaken inggih menika dening Al Ustaz Muhammad Jafari LC/MPD. Beliau saking dosen inggih punika Ma'had Ali Al Madinah Surakarta. Alhamdulillah beliau sampun rawuh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan sami. Ugi wonten ing kalenggahan sonten punika pengaosan wonten sedekah snack menika saking Bapak Tukuimin ugi Ibu Saminem. Mugi-mugi punapa ingkang dipun sedekahaken tansah dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah Ta'ala, ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah. Amin. Bapak ibu-ibu ingkang satu kinurmatan ingkang mugi tansah dipun rahmati Allah Ta'ala, monggo langsung kita simak sesarengan kemawon pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz dumateng ingkang kinurmatan Al Ustaz Muhammad Jafari LC/MPD hafizahullah taala. Wekdal ugi panggenan kula sumanggaken. Fadhol Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Jamaah kaum muslimin muslimat, bapak ibu saha adik-adik rahimakumullah. Alhamdulillah, semoga panjenengan sedaya lan kula sami-sami ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat dumateng panjenengan sedaya ugi kula saged tindak masjid wonten ing dalu punika pengajian rutin malam Sabtu kanthi sehat wal afiat. Salawat ugi salam ugi tansah kunjuk dumateng junjungan Nabi Ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah winaringan istiqomah saking Allah Subhanahu wa taala saged nderek pitedhahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ugi monten benjing yaumul qiyamah saged pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat bapak ibu ugi adik-adik rahimakumullah, saderengipun nyuwun pangapunten niki telate dangu nggih. Sampun nenggo dangu alhamdulillah.
Nyuwun sewu niki kula nguntapaken ibu riyen wau teng Jogja, terus rada mepet, semoga-moga nyandak insyaallah nyandak. Terus ibu punika kajeng silaturahim tuwin simbah. Simbah niku sampun sepuh pun gerah-gerah teng Kalimantan mriku. Terbang nggih insyaallah ba'da subuh. Ba'da subuh nggih. Nah, jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, irah-irahan wonten ing pengajian dalu punika napa? Niat ingkang sae. Niki kawiwitan saking hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngendikan, man hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Sapa wong sing duweni niatan ingkang sae, niatan badhe ngamal soleh, falam ya'malha qadarullah boten saged, boten keturutan, Allah Subhanahu wa taala paring ganjaran setunggal kesaenan kamilah komplit. Nah niku nembe niat ingkang sae. Jadi dereng saged ngamalake niku pun sampun diganjar Allah Subhanahu wa taala. Lah pripun jamaah rahimakumullah, kadang gadah niatan saya, aku ki pengen sedekah. Tak niati aku ki pengen sedekah, aku pengen bangun masjid. Tak niati aku ngei jajanan bocah TPQ. Tak niati saged paring pambiyantu dumateng tiyang sanes ingkang kekurangan, muhtajin, fuqara, masakin, duafa, saged paring santunan damel anak yatim piatu. Niku lak niatan ingkang sae. Nah gandeng sok kadang nggih butuhe kathah. Niat sedekah kala wau dereng kelampahan. Nah niat wau boten muspro jamaah. Niku sampun diganjar Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki lak nggih mumpungane napa nggih sekedap melih niku lak wonten ibadah ingkang ageng sanget. Wonten ing sasi Dzulhijjah samangke. Nah sakniki sasi napa? Saderenge Dzulhijjah napa? Dzulqa'dah nggih. Dzulqa'dah. Nah, sasi Dzulhijjah punika lak kathah ibadah ageng sanget. Wonten ibadah haji. Nggih ta. Minggah kaji niku hukumnya napa Bapak Ibu? Hukumnya napa? Wajib. Rukun Islam nggih. Wajib bagi yang mampu. Ingkang Allah Subhanahu wa taala paringaken kemampuan fisik, mampu finansial, keluarga ingkang ditilar nggih kecukupan. Pilihne muslimat, perempuan wanita muslimah nika nggih disyaratkan para ulama, jumhur ulama ngendikan wonten mahramipun, wana sing ngancani, mbah garwane napa bapake wonten waline. Nggih. Jadi ku syarat-syarat wajibipun haji. Lah Mas aku ki nyelengi jane ya wis tak niati. Wis ikhtiar. Tapi durung kelakon nggih Mas.
Enek ganjarannya mboten jamaah. Wonten. Pahala dari Allah Subhanahu wa taala kagem tiyang ingkang gadahi niatan ingkang sae. Sanajan durung kelakon. Kelakon napa mboten niku lak kersane Allah Subhanahu wa taala. Kersane ingkang kuwasa. Istilahnya napa nggih nek makhluk punika nggih sagete berencana. Nanti prakteknya Allah Subhanahu wa taala yang menentukan. Bonten. Napa mawon rencanane panjenengan napa kabeh saged kelakon. Mboten nggih. Tesih kemutan napa mboten bapak-bapak ibu-ibu kalau mben pas SD ditangleti bapak ibu guru. Cita-citamu dadi apa? Nah, wonten macam-macam nggih. Wonten sing guru, wonten sing dokter, wonten sing polisi, poluan nggih. Wonten sing cita-citane dados presiden mboten mriki. Wampuh tenan nggih. Lah niku napa nggih kelakon sedanten? Mboten. Nggih. Sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih niatan ingkang sae niku mesti kudah wonten teng kula panjenengan sami. Kudu enek minim-minime napa? Niat sih nggih to. Mengke eksekusine Allah Subhanahu wa taala ingkang kawasa saged nindakaken niatan wau walhamdulillah. Nek mboten nggih ampun gelo. Niku sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Mboten sah wirangan, mboten sah getun. Aku ki wis leh niat ki yo ora kurang-kurang. Ikhtiarku ki wis pol-polan. Leh kundonga ki ya wis awan bengi. Tak tirakati wis tak posoni barang sak kadang. Aku yang njaluk donga Pak Ustadz ya kadang. Njaluk donga kanca-kancane ingkang saleh-salehah ya wis. Tapi pripun melih nek dereng kelakon. Kersane niku sinten? Kersane Allah Subhanahu wa taala itu kehendak Allah Subhanahu wa taala kagem nguji panjenengan sedaya lan kula tenanan para leh niat niki gelem nyuwun marang Allah Subhanahu wa taala ndonga apa ora ikhtiaripun sampun maksimal napa dereng ini kadang nggih kudu rada dioyak nggih to. Nah, jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wonten salah satunggaling hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam punika cariyos wonten zaman Bani Israil kalomben. Zaman Bani Israil punika wonten salah satunggaling cah nom-noman. Niku gawene jotakan. Padu wae karo kancane. Banyak berselisih dengan orang lain. Kancane kleru sithik wae iso dipateni. Nek diklumpukke dadi 99. Di piyai niku nate mateni pinten? 99. Nah, pas 99 niku ternyata nggadahi niatan ingkang sae. Niatan sae badhe tobat. Sampun sae to niatan niku nggih. Tanglet dumateng salah satunggaling ahli ibadah. Ahli ibadah. Pak, Mas, Syekh, aku ki wis mateni wong cacahe 99. Apa nek aku tobat ki ya disepuro Allah Subhanahu wa taala. Ahli ibadah nika ngendikan wong kok wis mateni 99 wis renek tobat. Lah tiyang wau ya campur emosi.
dipateni sisan niku malah. Dados genep pinten? 100. Wong kok wis mateni 100 nek jaman saiki terus dadi buronan nggih. Wis goleki nang ndi buronan internasional, wong kok wis mateni 100 wong. Tapi Masya Allah niku tesih nggadahi niatan ingkang sae pengin tobat. Ora gelem mateni wong meneh. Tanglet teng salah satunggaling alim, Ustadz Kiai. Pak Ustadz, Pak Kiai. Kula ki wis mateni wong cacahe 100. Apa tesih wonten jalan tobat? Disepurani Allah Subhanahu wa taala. Lah ngendikane alim wau, apa wae dosamu mesti disepura Allah Subhanahu wa taala. Lah niki kawiwitan saking napa wau? Niatan ingkang sae. Terus ngendikane Pak Ustadz, Pak Kiai wau, niki cerita Bani Israil nggih. Wis kowe lunga hijrah. Aja manggon karo wong-wong sing elek. Awit napa? Tiyang rencang ingkang boten sae punika saged berpengaruh dumateng tiyang ingkang sae. Nek carane sakniki nika jare wong-wong lingkungan toksik. Lingkungan yang tidak baik. Lah tiyang wau sing sampun mateni 100 tiyang nika disuwun Pak Kiai nek kowe tenan pengen tobat hijrah pindah saka kampungmu kuwi saka desamu kuwi nyang desa liyane desa kono kae lho nika wonten tiyang-tiyang ingkang taat pada Allah Subhanahu wa taala kowe rono gen dadi wong sing apik. Jadi teng hadis punika nek pengen dadi wong apik, kancane nggih kudu apik. Nek pengen dadi ahlu salat, berarti kancane nggih ahlu salat. Nek pengen pinter maca Quran, lancar maos Qurane, niku nggih rencang-rencange ya sing apik, sing saged maos Quran. Lan sanesipun nggih. Lah tiyang kala wau nggih derek petunjukipun Pak Kiai Pak Ustadz tenan hijrah saking desane piyambak sing napa lingkungane boten sae pindah teng desa ingkang lingkunganipun sae. Lah wonten mergi niki dereng dugi teng desa tujuan nggih. Desa sing ajeng hijrah teng mriku. Dereng dugi. Malakul maut, malaikat maut menjemput. Wafat akhirnya. Lah terus malaikat azab, malaikat rahmat punika rebutan. Rebutan ajeng beto rohe tiang punika. Malaikat azab ngendikan iki wong rung tau ngibadah. Rung tau ngibadah wis mateni wong 100. Wis gen tak gawane wae. Niku ngendikane malaikat azab, mungkin diazab wis gen. Malaikat rahmat ngendikan rebutan. Roh iki gen tak gawane. Lah ngapa? Wis duwe niatan apik. Wis meh tobat tenan. Buktine napa? Mun mlampah teng desa tujuan desa sing tiang-tiangipun tumindak sae taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki ayel-ayelan malaikat azab, malaikat rahmat pengen dibeto malaikat azab merga dereng wonten saenipun nggih. Malaikat rahmat menilai wong wis apik kok wis tobat kok. Ya wis mlaku
ajeng mlampah, ajeng wis meh tekan lah. Tekan desa sing taat kepada Allah Subhanahu wa taala tiang-tiangipun. Nah, Allah Subhanahu wa taala ngutus salah satu galing malaikat sebagai hakim penengah. Mbuh digawa malaikat rahmat utawi malaikat azab. Wis malaikat wau rawuh boten sah udur-uduran. Sakniki ngaten mawon. Itungan jarak tiang kala wau langkung cerak teng desa tujuan ingkang tiyangipun taat dumateng Allah Subhanahu wa taala utawi langkung cerak dumateng desa saderengipun diukur kalih malaikat azab malaikat rahmat jebule luweh cerak teng desa tujuan. Desa ingkang sae ingkang rakyatipun pendudukipun Masya Allah nyembah Allah Subhanahu wa taala lingkunganipun sae. Terus dihakimi kalih malaikat utusan Allah Subhanahu wa taala wis digawa roh iki digawa malaikat rahmat. Awit punapa? Sampun tobat. Lah niatan badhe hijrah, memperbaiki diri, islah dandani awake dhewe, nebihi awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Janji ajeng ngibadah totalitas dumateng Allah Subhanahu wa taala punika sampun diganjar Allah Subhanahu wa taala. Mila Bapak Ibu rahimakumullah sepindah melih mboten saged to. Anggenipun gadhahi niatan ingkang sae kok dereng kelakon. Pilih tahun wingi kepengker nate gadhahi niat bismillah ya Allah tak niati Dzulhijjah 1447 mengko aku tak melu korban. Mbuh mengke nderek urunan sapi seperti itu berarti nggih utawi tumbas mendo. Pun dinihati ngoten. Jebule wonten mawon kebutuhanipun. Kebutuhan-kebutuhan yang mendadak ya. Harus dipenuhi, tidak bisa diundur lagi. Ya wis bismillah, sudah kebutuhan yang mendesak dulu. Ya, nggih contohnya umpaminipun gerah. Nggih. Mugi-mugi ndongaken niki Jamal Hidayah sehat wal afiat sedanten. Contoh niki lah contoh. Gerah dawa saking motor. Terus napa nggih butuh pengobatan. Nah, biaya besar. Sing nggo dandan sepedane nggih iya. Sing nggo nambahke teng rumah sakit ya nganggo duit. Nah, jamaah rahimakumullah padahal iki wis duit iki tak tabung biyen. Niat kuwi tak nggo napa wae? Korban. Nah, niku sampun dicatet pahalanipun Allah Subhanahu wa taala pun kecatet niku mboten sah gelo. Mboten sah gelo. Wis digawe penak, digawe gampang. Nek mboten ngoten merasa napa nggih bersedih, berkecil hati, akhirnya malah nyalah-nyalahne takdir. Nah, kleru malahan niku arta rejeki saking Allah Subhanahu wa taala. Pilih musibah kalau wau nggih saking Allah Subhanahu wa taala. Angsal kesainan, rezeki, nikmat, sehat wal afiat saking Allah Subhanahu wa taala. Angsal musibah, cobaan, gerah, gagal panen, sing kesandung antek tiba. Meniku saking Allah Subhanahu wa taala. Nah niki kedah ngiyataken iman dumateng qadha lan qadar.
Ngapal sedanten nek ditangleti rukun iman 1 ngantos 6. Pemeneh sing bagian terakhir iman qadha qadar. Sok kadang nyuwun sewu. Nek kangsal nikmat kathah lali ketoke dereng alhamdulillah. Dereng syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah nek pun angsal musibah lagi nyalah-nyalahke gitu. Nah ini diimani gampil mawon jamaah rahimakumullah, semua yang datang kepada kita berupa nikmatan, berupa musibah, semua dari Allah Subhanahu wa taala. Wis niku tips gampil pun. Nih. Teori ini pun ngoten. Prakteknya nggih mbuh gitu. Mboten kok mriki sing ceramah iku kudu ya apik iki mboten nggih, kadang ya sami. Kadang ya sambat karo kancane, kadang ya napa nggih. Nah, ngoten niku. Menungso, manusia biasa. Nah, tapi tetap kita harus mendidik diri kita supaya menjadi hamba yang bersyukur ketika mendapatkan nikmat, bersabar ketika mendapatkan musibah. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Balik melih teng wonten tema kita, wonten ing dalu punika niat ingkang sae. Nggih. Mbok kadang yo sewu ketoke napa nggih? Ngawu-ngawu. Aduh men to nggih. Was aku ki pengen ya iso haji. Pendapatan sebulan iki ora nyandak ra tekan. Piye Mas, apa ya tetep niat saged haji Mas? Tetep niat mboten jamaah? Tetep niat napa mboten niki? Kudu tetep niat. Kudu tetep niat. Nah, sekalipun itu di luar nalar kita, matematikane dhewe ora nyandak. Kadang nek pun jalur langit niku wis masyaallah tabarakallah. Wonten lho jamaah niku. Ngerti-ngerti wonten undangan haji wonten nggih. Ngerti-ngerti untuk hadiah umroh nggih wonten. Rezeki mboten dinyono-nyono niku masyaallah tabarakallah. Niku buah takwa jamaah ya. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa wong sing takwa marang Allah Subhanahu wa taala diparingi solusi jalan keluar setiap permasalahan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, diparingi rizki Allah Subhanahu wa taala dari arah yang tidak disangka-sangka. Dan kita niki pesan Allah Subhanahu wa taala supados saged takwa dumateng Allah. Samangke saged nindakaken napa ingkang dados niat-niat ingkang sae panjenengan sedaya lan kula. Ewadene dereng kelakon nggih boten sah, bersedih boten saged tunduh ya Allah kok ya urung iso. Baleni meleh niate, ya Allah tak niati muga-muga tahun ngarep aku iso sedekah, iso maringi jaburan takjil pas poso, aku iso sedekah semene yang masjid, aku iso melu korban ya Allah. 20 tahun meneh ya muga-muga tak iso munggah gaji. Teng Jawa Tengah niki pinten antrian haji pinten tahun? 30 tahun ya. 30 tahun. Jamaah mriki wonten sing ajeng tindak. Dereng. Nggih, mugi-mugi tahun depan lagi. Semoga dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Nikulah cita-cita setiap mukmin yang diharapkan setiap muslim saged laksanaken rukun Islam sedanten angka 1 ngantos angka gangsal.
Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat, Bapak Ibu rahimakumullah, mbok pilih mekaten motivasi singkat insyaallah nggih berfaedah dumateng panjenengan sedaya lan kula. Mugi-mugi panjenengan sedaya lan kula dados hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ingkang saleh ugi salehah, hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ingkang gadai niatan-niatan ingkang sae saged ngibadah lancar gansar Allah Subhanahu wa taala gampelaken panjenengan sedaya lan kula nindakaken punapa ingkang dados niat saenipun panjenengan sedaya lan kula. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paringaken istiqomah dumateng panjenengan sedaya lan kula saged ngibadah kanthi ikhlas, saged nderek pitedhahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ugi saged wafat dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Nggih. Ngaten Bapak Ibu, kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apabila ada seorang hamba Allah yang mempunyai cita-cita dan bersungguh-sungguh, akan tetapi oleh Allah yang pertama cita-citanya belum dikabulkan, kemudian yang kedua juga tidak diganti dengan hal yang baik lainnya, toh itu pun terjadi, hamba Allah tadi sudah meninggal dunia. Apakah sekiranya besok di hari akhir apa yang dicita-citakan tersebut bisa menjadi tabungan atau pahala yang diberikan di sebelum akhir? Terima kasih. Jazakumullah khairan. Nggih. Baik. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saben-saben tiyang nggadahi kepengenan, nggadahi cita-cita. Mesti nek cita-cita niku nggih mesti sae. Mboten wonten wong kok cita-cita muga-muga sampeyan aku dadi maling lha mboten wonten. Mesti apik nggih to. Mesti sae. Nah, cita-cita tersebut nggih wonten ikhtiare, wonten perjuangan nggih to. Ampun luput saking donga niki sing penting. Donga wis awan wengi kok yo dereng dijabahi Allah Subhanahu wa taala. Pengen biyen cilik pengen dadi dokter ora kelakon. Kados wau ngendikane napa? Sampun boten wonten, ngantek boten wonten cita-citane dereng kelakon. Nggih to. Sampun donga, sampun. Nah, donganipun panjenengan sedaya lan kula Bapak Ibu punika wonten 3 cara saking Allah Subhanahu wa taala sebagai jawaban dari Allah Subhanahu wa taala. Wonten 3 gitu. Teng hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutaken angka setunggal. Angka setunggal punika Allah Subhanahu wa taala jabai teng alam donya. Pengen jadi dokter tenan. Pengen saged infak, alhamdulillah kelakon. Dijabai Allah Subhanahu wa taala teng donya. Sadereng wafat, sadereng seda sampun kelakon. Utawi angka kalih. Angka kalih punika Allah Subhanahu wa taala tebihaken panjenengan sedaya lan kula saking mara bahaya musibah. Niku sebagai jawaban doa saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lingkungan aman, nyaman. Mriki lak mboten nate banjir. Mboten nate nggih. Alhamdulillah. Mriki banjir Karanganyar kota kaya napa lha gitu. Alhamdulillah aman. Gunung meledos boten.
tsunami boten, aman insyaallah. Lah punika sebagai jawaban doa kita dari Allah Subhanahu wa taala terhindar dari musibah. Ingkang angka 3, jawaban Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk yang ketiga. Niku diparingaken pahala ingkang ageng sanget dados tabungan mengke teng alam akhirat yaumul qiyamah nembe bongkaran. Wah jebule leh ndonga mbiyen ning donya dereng jabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pahalane numpuk sak gedhe gunung, dibales pahala, dibales warga. Itu balasan yang lebih indah gitu. Nang donya ora kejadian ora apa-apa, nang donya ora kelakon ora apa-apa. Sing penting kathah-kathah napa ndonga. Niku kok mboten berarti ndak yakin Allah Subhanahu wa taala mengijabahi doa kita atau mampu melakukan apa yang kita minta. Itu ndak, harus tetap yakin Allah taala maha mampu. Tapi yang Allah taala berikan itu adalah yang terbaik untuk hambanya. Punapa ingkang ditakdir Allah Subhanahu wa taala punika paling sae. Paling sae jemaah. Nggih, paling sae. Niki kadang nggih cerita ngoten. Mas aku ditakdir Allah Subhanahu wa taala dadi wong ora duwe, wong pas-pasan. Bila nek ditakdir dadi wong sugih malah gumedhe. Ditakdir mungkin nek dadi wong sugih kok malah dadi udel. Niku sesuai hikmah Allah Subhanahu wa taala. Sudah diperhitungkan Allah Subhanahu wa taala, telah maha adil. Nggih. Mekaten, Pak, insyaallah. Sampun, Bapak Ibu? Nggih.